Alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Sholatan wa salaman ala Rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ingkang kula tadhimi Bapak Kapedana, ingkang kula hormati Bapak-bapak, ingkang kula hormati para nyai, ibu-ibu, bapak, Mas Sedher. Monggo kanggo rumiyin kita maturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulungipun Allah, kita ditakdiraken saged rawuh derek ngaos sesarengan, donga sesarengan wonten Masjid Shiratal Mustaqim Polres Magetan. Mugi-mugi langkah kita sedaya saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Salawat ugi salam mugi-mugi tetep kalihaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umatipun lan pitados syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Bu, pripun kabare seger sedaya sehat? Alhamdulillah. Diiringi sinar pagi ingkang ceria, mugi-mugi langkah kita sedaya bener-bener dicatat dening Allah sebagai jalan menuju surga. Amin. Dikuli syai'in thoriqun wa thoriqul jannah ma'al ilmu. Allah sampun matur segala sesuatu itu wonten dalanipun lan dalan menuju surga salah setunggal lewat belajar ilmu bersama. Allahumma amin. Terus kita sedaya setiap langkah kita dicatat dening Allah sebagai amal yang memasukkan ke surga. Allahumma amin. Alhamdulillah. Kalau Mas Paton ya Bu? Paton saya Pak Camat dan Pak Bupati berjabat tangan saling berbagi, rajin ngaji senangkan hati, resah gelisah hilangkan pergi. Kita dengan ngaos niki wau Bu. Monggo sing mau berangkat sing iki yo atine rada super dengan barokah ngaji tambah alhamdulillah. Mugi barokah ngaji kita sedaya selalu pinaringan sehat lahir batin, pinaringan rumah tangga yang tenang, tentram, pinaringan anak putu ingkang soleh solehah, paling rezeki ingkang kathah lan kurang, saged damel haji umroh Makkah. Allahumma amin. Sedaya niku namine doa. Udhuni astajib lakum. Allah sampun matur, donga marang ingsun mesti tak kabulin. Niku ature sinten Bu? Gusti Allah. Ya, kita makane ngeten niku dalam rangka nggih donga bebarengan. Ingkang lalu kula sampun matur salah satu donga ingkang mustajab donga secara bersama-sama. Donga kita bebarengan berjamaah itu dibarengi amine malaikat insyaallah dikabulne dening Gusti Allah. Allahumma amin. Yo sewu Bapak Ibu. Kita sedaya ada hajat ibu donga apa nggih? Semua orang punya hajat, punya cita-cita. Mestinya ada 3 hal yang selalu diinginkan oleh setiap manusia. Yang pertama, keselamatan. Apa itu? Keselamatan. Sedaya tiyang mestine pengen selamat ning dunya, yo selamat wonten akhirat. Nah, selamat ning dunya caranya piye, Bu? Dengan kita selalu menjaga perbuatan dan ucapan ingkang sae. Terus perbuatannya ingkang sae dan hati dan pikiran juga dijaga untuk dipikir itu supaya selamat. Saya perbuatan apa Bu? Kita sepeda gitu, ngeretengi nganan kok minggu ini terus apa boten? Ora boleh panas. Niku supaya anak tangan gitu. Niku gara-gara HP niku lho, gara HP niku. Nek iki pasang apa jenengan niku status napa? Kok nolongi tanggane. Napa ngoten nggih? Sing temene gosong kok pamute kok dugi gene kocone kok pasang status. Niku dari tekanan kok nggih. Jare
solusine nggih ben ati tenang, gak usah digawe di bacaan ingkang kita wasaran iku bacaan dikir apa Bu? Boten dikir iku artine eling, apa Bu? Eling maneng Allah. Allah ingkang nitane kita, Allah ingkang sampun maringi rezeki dumateng kita, Allah ingkang benjing niku mendhet kita sedo niku sing mendhet nggih Gusti Allah. Niku nek kita selalu eling dumateng ingkang nitane kita, insyaallah hati pikiran tenang, hati boten bergejolak, perbuatan akan terbit. Niku pentingnya di insyaallah tiyang nek ijek purun eling dumateng Allah, insyaallah terkering. Kesane Bu. Wong niku nek sepeda wonten rene aja sangat-sangat nggih. Tapi nek sane rene mbok kabeh tambah nggih. Nyuton tambah kabeh. Lah kita dadane insyaallah badhe selamat. Lah itu terus sama kula supados kita tenggal sing harap setiap manusia itu keselamatan, nomor 2 kemuliaan. Apa Bu? Kemuliaan. Ora nek mulya-mulya kecuali inak aku indallahi bahwasanya wong sing paling mulya ing sisine Allah iku tiyang ingkang iman dan bertakwa. Iman ki apa to Bu? Ngoten nggih. Iman itu artinya percaya, yakin dumateng Gusti Allah. Bener-bener Allah niku sing ngabulke donga. Allah ku ngawasi kita sedaya dalam setiap perbuatan kita diawasi dening Allah. Iman itu masih ada, insyaallah kita badhe mulia. Terus selanjutnya yang dicari oleh setiap manusia menika keridoan. Apa Bu? Keridoan. Tiap-tiap mesti pengen ridone Gusti Allah. Terus jenengan ngeten iki. Esuk-esuk semangat. Iki apa sih Mas Dewa Bu? Apa pagi ayu-ayu. Dari rasa tapi ya. Iku apa paling bakune bapaknya dari Jos istri apa? Tangan dari ibu. Paling itu dari aja. Pak, aku tak ngaji. Yo. Ini kayak besok nunut. Dari ibu ya. Dan sedikit pantari gitu keridoan. Ridhoe artine nek ikhlas gitu. Legowo. Carane ngeten kula barang. Bu, iki pokoknya tak pengen sampean. Jenenge wene mboten suwun malih nggih. Nah, iku artine ridhoe itu ikhlas. Itu ya ridho ya Bu. Yen sampeyan kalian ridho iki artine mboten harap-harap riyo kejaba namung saking ridhone Gusti Allah. Dan iki nek pas sekolah nek mboten damel coba kok mboten kok nggih Bu. Lah tani contoh ya. Nah, contoh ridhoan. Niku hadis ingkang diaturaken Rasulullah niku ittaqun nar walau bisyikki tamr. Fa ilam yajid fa kalimatin thayyibah. Nah, iki asbabul wurud. Asbabul wurud sebab turune hadis. Nek sebab turune Al-Qur'an niku asbabul nuzul. Beda ya Bu. Sebab turune ayat Al-Qur'an namine asbabul nuzul. Nek sebab turunipun hadis namine asbabul wurud. Wurud ya Bu, wurud bae sebab turune hadis. Dadi sing kula wastau ya menika jagalah dirimu, jauhilah dari api neraka walau dengan sedekah separuh biji kurma. Nah tadi Bu, ini berarti saya dengar. Fakal wa ilang yajib saupama ora iso fakalimatin thayyibah. Mongko ngucap ngomong ingkang sare. Itu bab cerita nggih. Nah itu ceritanya ngeten. Kalau ceritanya Ibu kok ngatok nggih. Nek kok buri iki buat cerita iki. Oleh nggih. Mungkin saya ngatok ngombe malih nek wakan nggih seperti ini. Buat cerita nggih. Nah saya niku ceritanya Rasul niku ngutus dumateng garwane
tumbas budak apa Bu? Budak itu tiang ingkang saged bantu dumateng rumah tanggane Siti Aisyah. Terus akhirnya paringi arto golek budak sing paling apik, sing paling kuat andalan kene. Saestu Siti Aisyah tidak dimanten Bu. Budak zaman iki pekan itu wonten jenenge pekan ingkang ngedol ya. Kira-kira wonten apa jadi pekan sapi, ngoten nggih, pekan kewan, pekan sayur. Iku wonten namine pekan budak. Nah, saestu Aisyah tumbas budak ingkang sae kuat. Bisa langsung. Lah pas pertengahan perjalanan itu Aisyah paksa budak wau, Rasul didatangi dening malaikat Jibril. Malaikat Jibril matur, "Ya Rasulullah, istrine jenengan tumbas budak. Budak ingkang dituntut mau wonten takare ahli neraka." Apa Bu? Ahli neraka. Mboten pantes ya Rasul, wajine Rasul kok wonten ahli neraka. Tolong mungke budake boten sah diajak ketemu dia ditaruh teng teras apa Bu? Teras apa teras jenengan? Teras pokoke boten lebih yo teras. Saestu budake teras Rasul medal. Kisana sepurane sampai tak bebasne ora sida tak kerja omahku duwite yo spend. Ketika oleh Rasul nggih Bu. Budake bingung lho, aku kadung duwe kok gak kerja. Terus ngaten. Langsung itu paringi kurma, satu kurma namine kurma Majuan biasanya rupanya hitam Bu. Desa hitam biasanya yang bawa baju desa itu. Lah saya itu budake waru wangso di tengah perjalanan kurma niku dimaam entuk separuh. Bareng dimaam entuk separuh wonten tiyang nuwun. Palek-palek. Palek aku njaluk kurmane. Lho sak pangan rek. Gak apa-apa. Nah, akhirnya kurma sing diteki wae dari separuh disukane apa? Tiyang ingkang nyuwun karo nggih. Diparingi. Nah, pas niku bareng wah niku diiringi dengan ridhone Gusti Allah. Orang yang gak pernah berbuat kebaikan selama hidupnya, orang nate blas berbuat apik, berbuat apik pisan kok diiringi ridhone Allah memasukkan ke surga. Akhirnya malaikat Jibril rawuh malih dumateng Rasul. Ya Rasul, kawulane suka ya Rasul, mau budake yang neraka. Saiki berubah surga, turun sampe golek malih. Lagi tau pancen pasal ta? Iya. Akhir Rasul ngutus sahabat Abu Bakar supados ngadosi napa Bu? Budake wau. Saestu dipadosi panggih dijak wangsul malih kedaleme Rasul. Terus ditanya, "Hei di sana sepurone sampai mau takon mulai saiki tak jaleni neh." Terus tak catet tak tekoni. Apa to amalanmu sing nyebabne sampai niku kok dapat kemuliaan ahli surga? Ya Rasul, sak urip-urip kula niku mboten nate berbuat apik lho Rasul. Aku ki wong jahat ya Rasul, kok gak gelem berbuat apik. Aku ki nakal lho Rasul. Ora. Amal apa sekiranya sing apik sing kok berbuat mesti enak to. Eling di sana. Saiki dhewe. Oh nggih ya Rasul. Kula wau jenengan paringi kurma satu. Lah niku kula maam niku separuh. Terus wonten tiyang nyuwun kula paringaken niku. Lah iku wong ora tau gawe apik pisan diiringi ridhone Gusti Allah. Sehingga turun hadis ittaqu ma walau bisi amroh. Bersedekah diwalaupun dengan separuh kurma akan menjauhkan dari api neraka. Nek dijauhkan dari api neraka berarti masuk apa Bu? Surga. Niku lho, nek tiyang itu ikhlas, bener-bener ikhlas diiringi ridhone Allah bisa masuk dan surga. Niku kurma separuh nggih Bu. Apa jenengan roti sak apa? Sak bal apa sak
badhe mempelajari qaulun ma'rufun wa maghfiratun niku luwih apik tinimbang tiyang sedekah dengan kata-kata yang kasar. Kok nek kula wae tiyang. Yo, kasar iku nyok bareng nyuwata karo tutut lah. Ngoten niku mboten sae. Luwih pak baik ngomong ingkang baik ingkang sae. Ngomong sing apik dan purun ngapura tiyang niku luwih apik tinimbang maringi tapi dengan kata yang kasar. Salih sapa mboten kasar pun di belakange mundur-mundur. Yo, yuti wis sak wae, ora Jawa belas kasih, ora matur nuwun lah. Dibel-bel di belakange kok sing diparingi krungu. Lah iki tak penyakitnya to, Bu. Lah niku buat malah mboten masukne ke surga, tetapi justru masukne ke neraka. Lah niku artine keridoan sebetulnya ngoten lho, Bu. Dados sing sae pripun, Bu? Sing sae nggih sedekah dengan kata-kata yang baik, omongane wis apik, purun sedekah. Alhamdulillah. Dan ini kita purun sedekah dan kata sing apik, mencari ridhone Allah. Lah niku bisa masuk ke surga. Itu contohnya ya kok keridho. Pripun Bu ya saya? Sakit lagi nggih. Dados sing kita tadi dalam kehidupan muslimin harus juga keselamatan, nomor 2 kemuliaan, nomor 3 keridho. Nah, niku sing dimaksud ridhone Allah nggih. Nek ridhone wong tuwa nggih ridho kula ridho walidain. Kita dumateng tiyang sepuh nggih berbuat baik dan minta maaf itu juga mencari ridho. Alhamdulillah. Sakit lagi Bu. Monggo sakit ngaji. Kita tawasulin. Bismillahirrahmanirrahim. Tilawah dari Nabi Mustafa Muhammad SAW. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah. Haji Samin Bahres Surabaya, Kiai Haji Abdullah Bahres, Kiai Haji Bisri Mustafa Hanta, Kiai Haji Husain Ilyas Mojokerto. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilang guru-guru kita sedoyo, orang tua kita, mertua kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo dibuka kitabipun juz 1 surat Al-Baqarah ayat 53 halaman 16. Sampun panggil saya. Ayat 53 kemarin 52 sampun. Monggo sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ataina Musal kitaba wal furqana la'allahum tahtadun. Wa in ataina Musa lan ing nalikane paling sapa ingsun ing Nabi Musa alkitab ing kitab wal furqana lan kitab kang ambeneraken antarane hak lan batil. La'alakum supaya sira kabeh iku tahtadun padha oleh pituduh sira kabeh. Wa qala Musa lan nalikane dawuh sapa Nabi Musa liqaumihi marang kaum Nabi Musa, ya qaumi he kaum ingsun
innakum satemene sira kabeh iku dolankum padha nganiaya sira kabeh aku sangkum dimul Islam pira-pira awak ira kabeh sebab oleh padha gawe sira ing pedhet emas patubu mongko taubat sira kabeh ila bariku maring pangeran kang nikahaken sira kabeh faktulu anfusakum mongko matenono sira kabeh awak-awakan sira kabeh dari khairulakum ana dene mateni awak-awakan iku bagus kedue sira kabeh bari iku monggo pangeran kang dadekaken sira kabeh fatabaiku mongko paring tobat sapa bariku ing atase sira kabeh inahu sedune bariku wa tawabu ya bariku iku zat kang akeh pangampune ar-rahimu tur kang akeh welas kasihe. Pausnya keterangannya saking ayat 53 Bani Israel eling dielingake dening Allah Ta'ala wis paring Nabi Musa rupa kitab lan keterangan kang ambedakaken antarane perkara kang hak lan batil supaya Bani Israel padha oleh pitutur. Kanjeng Nabi Muhammad didhawuhi supaya ngandharaken nalikane Musa dawuh marang kaume Bani Israil. Bani Israil, sira kabeh padha dosa sebab gawe sesembahan rupa pedhet emas. Mula saiki padha tobat sira kabeh. Awak ira kabeh patenono tindak kanyanggoni iku bagus mungguhe Gusti Allah. Nuli Allah Ta'ala paring ngapura marang sira kabeh. Satemene Allah Ta'ala iku akeh ngapurane lan agung welase. Saking iki keterangane niku surat Al-Baqarah ayat 53 niku nerangake dumateng Bani Israil bahwasanya diingatne Nabi Musa itu sampun diparingi kitab. Kitab Nabi Musa napa Bu kinten? Taurat. Kitab Nabi Musa itu namine Taurat. Nek diturune dumateng Nabi Daud namine kitab napa? Zabur. Nek diturune dhateng Nabi Isa namine Injil. Lan diturune dumateng Kanjeng Nabi Muhammad namine Al-Qur'an. Lah Al-Qur'an itu penyempurna. Juga dadose isine Taurat, isine Zabur, isine Injil niku nggih pun tersebut di dalam kitab Al-Qur'an. Dadi ingkang sempurna niku Al-Qur'an. Lah niki umat Nabi Musa, niku Nabi Musa niku sampun diparingi kitab supados umat niku dapat petunjuk. Nah, terus umat itu juga diparingi Furqan. Furqan itu pembeda. Gunane kitab itu pembeda antarane ingkang batil kali ingkang hak. Batil itu ingkang salah, hak niku artine bener. Lah tujuane diparingi kitab niku napa? Lalakum tahtadun supaya sira kabeh para manungsa pikantuk pitutur niku petunjuk. Nah, dados perbuatan sing bener iku piye, sing salah niku bagaimana, dan itu tersebut di dalam kita. Waikola Musa liqaumihi dan ayat selanjutnya nalikane pun Kanjeng Nabi Muhammad itu nerangaken bahwa isine Nabi Musa itu ngaturi dumateng umate. Mboten lho iki dadose Nabi Muhammad itu nerangane dumateng para sahabat bahwa sini Nabi Musa itu nggih nerangaken dumateng umate. Dados niki crita niku. Bani Israel niku waktu niku disuruh dening Nabi Musa tapi tetap ngeyel. Ditinggal bermunajat Bukit Tursina selama 40 hari. Dan terus dikongkon
ngajike iku namine Nabi Harun, adik Nabi Musa, kayak ngawasi kon bimbing umate selama 40 hari ditinggal munajat itu kalau ngarani donga nggih donga Nabi Musa donga Nabi Sina selama 40 hari terus tentang umate dipasrahke dumateng Nabi Harun. Lah kok umate wau ndamel sesembahan nyembah damel pedhet emas. Damel pedhet emas. Pedhet niku anake napa Bu? Sapi nggih. Nah, niku disembah. Bareng wonten Nabi Musa wangsul saking munajat wau kaget. Ternyata umate padha nyembah pedhet emas. Terus Nabi Musa matur, "Wa qulu salikomi ya qomi inaku dolaku aku saku." Hai para umatku, sayektine engkau itu telah berbuat aniaya. Nyembah pedhet emas niku nek ngarani aniaya. Marang awakmu dhewe. Maka patubu ila baliku tobat dumateng Gusti. Umate wae ing tobat. Tobatnya atine nyuwun ngapura. Aja dibaleni maneh nyembahe marang pedhet emas iku. Iku perbuatan apa yo? Dolim, sirik. Faktulu anfusakum artine faktulu niki bunuhlah dirimu. Artine sing dibunuh niku hawa nafsu. Dalam kitab Ibnu Katsir niku yang bawas yang dikatakan faktulu anfusakum itu artinya membunuh hawa nafsu. Boten zamane Nabi Musa mawon berarti sedaya tiyang sampai sakniki nek hawa nafsu niku ternyata ingkang apa berbahaya. Hawa nafsu niku kudu dikendalikan, kudu ditekan. Faktulu anfusakum maka bunuhlah, tekanlah hawa nafsu. Dan perilaku yang demikian itu lebih baik. Jadi yang itu bisa mengendalikan hawa nafsu, bisa mengendalikan diri, bisa mengendalikan keinginan antara kemampuan kali keinginan. Dan itu lah kedah apa? Kedah di pacarnya ya Bu. Nek memang kemampuannya katakanlah punya uang 2, kita nggak usah berkeinginan mengingin yang 10. Dan itu yang berkeinginan itu namanya hawa nafsu. Waktu anfusakum maka bunuhlah, tekanlah hawa nafsu. Dan itu perilaku yang demikian itu lebih baik bagimu. Terus Fataba itu maka Allah itu ngapura sira sedaya. Nek purun apa wau tau? Inna wa tawwabur sesungguhnya Allah itu penerima tobat. Seberapa pun dosanya manusia, namanya sedaya itu ada dosa lan salah nggih, tapi Allah ngajurne tobat. Inna wa tawwabur sesungguhnya Allah itu zat ingkang napa penerima tobat. Apa dosa nih ibaratnya sak apa untuk segara nek tiyang niku kurang tobat. Insyaallah di ngapura dening Allah. Karena Allah Ar-Rahim, Maha Welas Asih. Nun sewu wonten cerita ada seorang ingkang berbuat dosa niku tempun mateni tiyang jumlahe 99. Nek kita sinten lho? 99. Wong niku mateni jumlahe 99 terus mara teng seorang ulama niku aku wis berbuat dosa wis mateni wong 99. Kira-kira nek tobat kan di ngapura apa ora? Lah tiyang wong matur, dosa sak wong akeh ya ora di ngapura. Lah kata dek lu masa putus asa sing berbuat dosa. Langsung tiyang ingkang matur wau dipateni pisan. Dadi genep pinten Bu? 100. Terus akhirnya mateni wong 100 terus mara seorang alim matur, "Hei, seorang alim, saya itu sudah membunuh orang 100. Kira-kira nek tobat di ngapura napa mboten?" Terus diaturi nek sampean tobat di ngapura dening Gusti Allah. Karena inna huwa tawwabur rahim. Allah niku Maha penerima tobat dan Maha welas asih. Lah ngoten diterima tobat dening Allah dhek lega nek dosane di ngapura. Lah pas niku badhe berbuat kebaikan niku tesih mlampah. Terus akhirnya dalam keadaan meninggal dunia. Akhirnya bingung. Sebagian yang lagi wis mati, lagi mlebu neraka apa mlebu surga. Akhirnya diukur antara jalan yang menuju
kata pundi membunuh atau dosane wau ternyata lebih dekat dumateng napa wau kebaikan akhirnya dicatat masuk surga. Iku nek tiyang iku walaupun niku dosane sepitan membunuh iku apa membunuh apapun berzina ataupun mencuri dosa-dosa sing gede. Niku nek tiyang niku purun tobat bener-bener tobat Pak niku dinapura dening Gusti Allah. Kecuali sirik niku menyekutukan Allah nyembah patung mboten purun nyembah Allah belas. Lah niku mboten saged dinapura dening Gusti Allah. Tetapi nyembah patung kok niku sadar kados wau bangsane Musa As-Samiri wau ra nyembah napa niku pedhet nggih. Tapi nek dhek niku purun tobat sadar oh iya ya aku kok nyembah pedhet iki ra dolim. Ngoten nggih. Tak aniaya awakku dhewe terus dhek sadar terus mohon ampun kepada Allah terus nyembah Allah lagi. Lah niku juga dimaafkan dening Gusti Allah Ar-Rahim. Iku saged dipahami ya, Bu? Saiki lanjut ayat 55. Wa iqultum ya Musa lan nalikane padha matur sira kabeh nggih Nabi Musa lan mukminah boten iman kula dhateng panjenengan hatta naroha hingga sumerep kula jahrotan ing Gusti Allah kelawan ngedek itu jelas. Pak Akodas kumuso itu mongko nyamanaken sira kabeh apa blek. Wa antum hale utawa sira kabeh tandur iku tandurun padha ningali sira kabeh. Summa ba'asnakum mongko kali-kali nempenaken sapa ingsun ing sira kabeh mibati maudikum basnaku mbangkitaken nangeaken ingsun ing sira kabeh mibati maudikum saking sakuse matine sira kabeh lan alakum supaya ana sira kabeh iku taskurun padha gelem syukur kabeh terane kita waos au Kanjeng Nabi Muhammad didhawuhi supaya ngandhakaken nalikane Nabi Musa dawuh marang kaume Bani Israil, Bani Israil sira kabeh padha dosa sebab gawe sesembahan rupa pedhet emas. Iki wae sampun dari sing iki iso nalika Kanjeng Nabi Musa munajat ana 40 dina Nabi Harun nunggu ana ing dalem ngomong Bani Israil dumadaan ana wong arane Musa Samiri gawe reka-reka gawe pedhet saking emas nuli Nabi Bani Israil anjuraken supaya padha nyembah pedhet-pedhetan saking emas mau. Sak rawuhe Nabi Musa banget bendune nganti ragane yaiku Nabi Harun dilalak-lalak Joko sakuse mengkono Nabi Musa nuli andhungi marang kaum supaya padha tobat saking nyembah pedhet emas mau. Ature tobat yaiku Bani Israil didhawuhi ngelumpuk ana ing tanah lapang kanthi anggawe gegaman muli Allah Taala nitahaken peteng limetan sehingga siji lan sijine ora padha weruh apa-apa. Nuli miwiti paten pinateng sak kaum dhewe. Nalika sira kabeh Bani Israil padha matur marang Nabi Musa, "Duh Nabi Musa, kawula sedaya mboten badhe iman atawa mboten pitados dhateng panjenengan menawi kula mboten saged ningali Allah Taala kanthi nyedhek utawa jelas." Nalika iku sira kabeh banjur disambut bledek. Maksude ngeten iki. Wau ancene umate Nabi Musa. Namine napa Bu? Bani Israil. Bani Israil itu intine terkenal apa? Ngeyel. Lah ceritane ora kon ceritane sampun tobat to nggih. Lah sampun tobat ora nyembah pedhet emas malih. Lah niki teng ayat niki. Nah, niki wa qultum ya Musa
Dan itu malah ngomong ning Musa, "Hei Musa, aku iki gelem percaya apa ning Allah. Tapi syaratnya aku pengen delok wujude Allah." Nah niku ature napa Bani Israil. Hatta naro wajah rotan. Niki lho. Sehingga aku iso ndelok naron itu ningali Allah. Aku pengen delok wujude Allah. Nah, lho. Pak aku tak kumusyaikatu. Lah, moko pas akeh ngucapne ngoten niku Bu nggih, langsung napa disamber blek. Mati. Umate ngoten niku. Ya Nabi Musa, aku gelem yakin yang Allah. Aku ora nyembah pedhet, nyembah Allah, tapi aku pengen ngerti wujude Allah. Niku ucape sinten Bani Israil Nabi Musa. Pas akeh matur ngoten niku ngomong ngoten niku langsung disamber bledek. Preso bledek Bu? Duwe. Iki lak sing Jawa ya. Oke nek koten bledek tek ya. Bledek teman-teman. Umat Nabi Musa wau Bani Israil kesamber bledek langsung mati sedaya. Lah, pun mati iku sumadas naku kemudian Allah mbangkitne nguripne maneh. Nah, mibak di maut iku sakbare mati. La alaku tas kurun supaya sira kabeh sing di matikan mau lho Bu, terus diuripne ben bersyukur. Maksudnya ngeten lho ayat 56. Umat Nabi Musa wau kan pengen ngerti wujude Allah kan nggih. Nuwakal ya, nuwayel. Mari ngono agek ngomong ngoten langsung kesamber bledek mati. Bar wis mati kabeh oleh Allah diuripne eneh. Berarti uripne bingung lho. Aku mau mati kok urip eneh. Nabi Musa matur, "Iya sira kabeh mau dimatikan oleh Allah. Saiki aku ndonga, sing ndonga Nabi Musa. Nabi Musa ndonga ya Allah, hidupkan umatku ben dadi wong sing apik." Nabi Musa ndonga ngoten teng tafsire. Lah Allah ngabuli dongane Nabi Musa, umate ingkang sampun mati wau sing sampun bledek wau lho Bu, diuripne maneh dening Gusti Allah. Berarti uripne bingung tingak-tinguk. Lah aku mau mati ya, kok urip meneh. Nabi Musa umatku sampai mau dimatikan oleh Allah, saiki diuripne. Berarti Allah ku enek. Berarti Allah itu maha kuasa. Saiki imano sira kabeh. Akhirnya dinurut kok nggih. La alaku taskurun supaya sira kabeh bersyukur. Maknane ayat iki dalam bahasane Allah niku maha kuasa. Iso nurune bledek, iso nurune udan, iso mateni wong, iso ngurune wong. Lah tujuane ben manungsa niku yakin lan saged bersyukur. Tetapi mengke ayat-ayat selanjutnya niku mengke ruwele malih Bani Israil njaluk mangan, njaluk kaya wonten katane iki, njaluk sawang, njaluk mangan. Wis pokoke sawang niku napa niku panganan sing kaya madu, sawang niku sing kaya burung, terus pun jual kuwi ayat selanjutnya. Terkenal Maka ada yang wonten niku selanjutnya sing bledek, sing banjir, sing selanjutnya. Nah, maka itu kita saged pelajari selanjutnya ya Bu. Terus kita eling-eling sampai ayat 2, ayat 53, ayat 54, ayat 55, ayat 56. Ceritanya tentang umat Nabi Musa. Nah, terus hari sampai mawon. Makanya kakek nopo dosen juga ngene-ngene ya Bu. Siti buat lima pelan-pelannya benar-benar bermasuk yang hati lan pikiran. Ngoten niku. Saged eling-eling teng terakhir wau umat Nabi Musa wau pengen ngerti wujude Allah, akhirnya Allah nyamber bledek dumateng tiyane wau mati, bermati uripne ben percaya lan bersyukur. Monggo kita tengeri sampai ayat 56. Alhamdulillah kita sampun pelajari ayat-ayat Al-Qur'an lan maknane mugi-mugi diwiringi ridhoni Allah lan dados saksi winjing kita wonten yaumul qiyamah winjing lan saged bela kita sedaya. Monggo ati iku limo lemenane maca Al-Qur'an angen-angen
kita belajar Al-Quran kali diangen-angen maknane. Alhamdulillah. Monggo kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma rahmatna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakratil maut wa najjalna minan nari wal fa'idal lisan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika ya Allah ya Allah. Tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa usri. Allahumma mahfamadana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma qabil amalana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyafi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinarlah hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wa sabbit imanana ya Allah, tetapkan iman kami. Wa wasi' arzaqana ya Allah, lapangkan, luaskan, mudahkan rezeki kami. Ilal muhibbina terhadap kebaikan ya Allah, dekatkan. Wa isyari abidna terhadap kejelekan ya Allah, jauhkan. Waktu kami izanat di dunia ila al-musyrikin. Ya Allah ya Allah, takdirkan pada kami semua takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Fatah iftah qulubana ala ta'amil Quran. Hujat membuka rahmat, bukalah hati dan pikiran kami semua untuk bisa memahami ilmu Al-Quran sebagai sumber kehidupan kami ya Allah. Allahumma bil ilmi ya Allah, berkaya kami semua dengan pengetahuan ilmu agama. Wa zayyid bil hikmi ya Allah, berilah ketenangan batin. Wa arina bit taqwa ya Allah, muliakan kami semua dengan takwa. Wa jamilna bil afiyah ya Allah, lengkapilah kami dengan sehat lahir sehat batin ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah ya Rabb, karuniakan pada kami semua rumah tangga yang bahagia, tenang tentram dalam lindungan-Mu ya Allah. Karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh soleha, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhiratnya ya Allah. Ya Allah biar, ya Allah biar, ya Allah husnul khatimah. Ya Allah jadikanlah di penghujung usia kami semua dalam keadaan iman, Islam, husnul khatimah, mudah menyebut kalimat la ilaha illallah. Allahumma ighfir lana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampuni dan sayangi kedua orang tua kami dan mertua kami ya Allah. Hasbi min su'ali ilmu bil hajat. Ya Allah ya Allah,
kabulkan hajat-hajat kami semua dan doa-doa kami semua ya Allah. Allahumma fir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah penerang dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur ya Allah, dan masukkan mereka semua dalam surga ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah.